Bitahiyatil Islamiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa la na'budu illa iyyahu wa natawakkalu alaihi. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ala ashabihi wa dhurriyyatihi wa man sara ala nahji wa sanna bi sunnati wahtada bi hadihi ila yaumi liqa'i rabbi. Amma ba'du. Hadratul afadil, hadratul mukarramin, ingkang kita ta'zimi para alim, para ulama, para asatid, para ustadzat, para sesepuh, pinisepuh, sedaya tokoh masyarakat, wabil khusus ingkang kita ta'zimi Bapak Camat Secang beserta seluruh jajaran, Pak Kapolsek utawi yang mewakili sekaligus sebagai wali murid, Mbok menawi Pak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Lurah yang kita takdimi Pak Muhammad Ikhwan selaku Koordinator Disdikpora di Kecamatan Secang. Kemudian para tamu dari negara sahabat, Direktur Utama RSUD Temanggung nih, beserta Bapak Ibu ugi ingkang saking kabupaten sebelah, Pak Khozin, sepuh kita semuanya, Pak Dr. Joko, Pak Sedoyo, bapak-bapak yang Masya Allah berkenan memadati kawasan SDIT Arisalah, ibu-ibu sekalian, tamu paling penting, Mbak. Sat lanang mestine presong, keputusan nyumbang di tangan ibu-ibu. Maka ini alhamdulillahirabbil alamin, guru kita semua Ustadz Lanang Mudadi, lanangku yo dadi insyaallah. Bersama-sama dengan kita hari ini memiliki hajat untuk memenuhi hajatnya Bapak Ibu semua. Karena beliau, saya yakin, nek mengundang Bapak Ibu untuk memenuhi hajat pribadi beliau nggak akan tekan. Pak Bu, kula dibantu kagem kula piyambak, ora bakal tekan. Tetapi karena ini adalah untuk bersama-sama menyediakan fasilitas pendidikan berupa akan membangun lokal kelas, menambah yang sudah ada, kapasitas untuk mendidik anak-anak kita semua. Maka saya yang juga sama-sama ketua yayasan di Sawangan, kami punya Yayasan Pesantren Masyarakat Merapi Merbabu. Podo tunggal dinilai nyengko age arep bangun. Maka saya bisa merasakan apa yang bisa beliau rasakan, sehingga ketika beliau rawuh ke pondok, ke pesantren masyarakat Merapi Merbabu, ndawi saya sowan ke sini arep nolak ora kepenak. Maka kalau dari teman-teman di Kalimantan, di Brebes, di Sok pundi tadi, Poso, di Solo pada mundut preso le nekake piye gampang. Rawuh teng pondok kula, teng pesantren masyarakat Merapi Merbabu, terus pasang rai memelas kados Ustadz Lanang. Pun niku mboten tegel kula ajeng Pak. Sami prihatose. Jadi kami di pesantren masyarakat Merapi Merbabu sekarang juga sedang membangun kompleks Pondok Putri. Di Pondok Putra menika mbok menawi ada lahan 7000 meter persegi sampun kita bangun sebagian fasilitas, tapi terus harus nambah berbagai kebutuhan santri. Kalau wingi malah pikantuk tambahan lahan sekitar 2000 meter malih di Pondok Putri 3300 meter ugi sedang bangun masjid dan Islamic Centernya beserta asrama putrinya. Jadi ini aku diundang rene iki yo dalam rangka berempati, podo-podo agak nyengkole bangun. Tapi kalau beliau bisa kurus, saya yo isane mengene iki. Pokoknya sing cetha podo-podo lanangmu dadi, lanangku yo dadi. Mekaten, Bapak Ibu. Alhamdulillah, puji syukur kita unjukaken wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia-Nya wonten ing siang yang teduh menika. Masya Allah, barokah panjenengan rawuh kanthi niat ingkang ikhlas. Gusti Allah paring payung, boten panas. Kula bayangke nek niki panas, the hot is potato potato. Panase ngentang-ngentang. Niku yang mesake panjenengan sing sami rawuh, ibu-ibu mesti wis bingungi golek apa sing kena nggo kepet-kepet. Tetapi menika Gusti Allah maringaken cuaca ingkang alhamdulillah ngresep ing raos sekeca kagem kita sedaya. Mugi-mugi minangka pertondo rawuh panjenengan sami kanthi niat talabul ilmi, setiap langkahnya menggugurkan dosa-dosa kita. Setiap langkahnya meninggikan derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap langkahnya menjadi pemudah jalan kita semua menuju surga. Amin amin Allahumma amin. Boten sah, boten menapa, Pak. Mangke mah kebur kula. Lan lenggah panjenengan sami ugi kula mugi-mugi termasuk taman di antara taman-taman surga ingkang Allah Subhanahu wa taala badhe mencurah-curahkan rahmatnya, menaungkan sayap-sayap malaikatnya, menurunkan sakinah ke dalam hati kita dan menyebut-nyebut nama kita semua dengan bangga pada makhluk-makhluk mulia yang ada di sisinya. Amin. Allahumma amin. Niki kula pun nyuwun Ustaz Lanang dan seluruh kru SDIT Arisalah cobi segera dilis semene betah pinten sak, wesine pinten lonjor, watune pinten kibik, pasire pinten kibik, nggih. Mangke supados bapak-bapak menika, ibu-ibu segera saged mengambil bagian dari amal jariah yang luar biasa. Asy-Syaikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi hafizallahu taala dalam salah satu fatwanya tentang pendidikan Islam di Afrika, beliau menyampaikan pada masa sekarang ini wakaf berupa sarana pendidikan, baik itu sekolah, sekolah Islam terpadu, pesantren dan lain sebagainya, bisa jadi lebih afdol daripada membangun masjid pada zaman kita sekarang ini. Limadza, kenapa? Karena setiap amal itu ada konteksnya. Setiap amal menika wonten hal-hal yang mempengaruhi mana yang menjadikannya lebih afdol, lebih utama. Pada masa sekarang kebutuhan umat adalah pendidikan. Itu yang jelas sangat kita harapkan. Bukan tidak butuh masjid, tetapi data kami di Dewan Masjid Indonesia menika jumlah masjid se-Indonesia Raya 1.250.000 masjid. Nek penduduk Indonesia menika 250 juta, katakanlah yang muslim, wis termasuk bayi-bayi cindil abang. 250 juta dibagi 1.250.000 menika sampun satu masjid menampung 200 orang. Kamangka wonten masjid sing kapasitasnya ribuan orang. Sehingga sebenarnya secara masjid umat menika sampun tertampung. Tapi dari sisi pendidikan jelas kita masih sangat memerlukan adanya fasilitas pendidikan. Wong nyatane di SDIT Ar-Risalah ben tahun sing daftar mesti melebihi kapasitas. Menika yang menjadikan amal membangun fasilitas pendidikan menika langkung afdol tinimbang bangun masjid. Dari sisi pahala mekaten ugi. Bapak Ibu wakaf amal jariah bangun masjid, maka selama masjid itu dipakai sholat lima waktu, berbagai bentuk ibadah, sholat sunnah, membaca Al-Quran, pengajian, majelis taklim, Bapak Ibu pikantuk pahala saking penggunaan masjid untuk ibadah. Nanging nek panjenengan bangun sekolah, bangun pondok pesantren, niku pahalanya satu dari bangunannya, dua dari penggunaannya dalam kegiatan belajar mengajar, penggunaannya dalam kegiatan-kegiatan taklim, sekaligus ketika alumninya menika taksih bergerak terus di muka bumi, dari dia terus belajar, apalagi nanti sampai berkarya, bahkan ada yang mengajar lagi, lalu punya murid, lalu punya murid lagi, belajar terus, mengajar terus, maka pahala pun boten putus, berantai kados MLM. Multi level marketing, boten telas-telas. Menika keunggulanipun wakaf infak wonten sekolah lan pondok pesantren. Nek masjid ganjarannya nggih teng masjid niku. Nek alumnine metu saking masjid nggih mangke ngenteni balik teng masjid malih, jenengan entuk ganjaran. Nek sekolah pondok pesantren alumni metu niku tesih nggawa ganjaran karena dia dididik di kompleks pesantren yang penjenengan bangun. Masya Allah tabarakar rahman. Niki mangke ndak jarkoni bismillah Ustaz Lanang kagem nyemangati ibu-ibu, bapak-bapak sedaya SDIT Ar-Risalah, kula nderek 2,5 juta, mangke nyuwun nomor rekeningipun. Niki kula le nyumbang, kula ewangi kulambi tak dol. Buku tak dol. Sopo-opo tak dol. Soalnya can kula nggih dodolan iku barang. Dan terus Bapak Ibu segera menyusul, monggo kita sesarengan nyengkuyung, ampun isin infak sekedhik, soale mboten infak niku luwih sekedhik timbang ora, timbang infak sekedhik. Terus jangan malu beramal sedikit, karena yang tidak beramal karena malu sedikit lebih sedikit daripada yang beramal sedikit. Pun insya Allah. Pun dilis, Pak, di anu menika wau kula milai sekedhik. Iki muga-muga ya ana ganjarane di sisi Gusti Allah, ning sing cetha kula tak nderek ben Bapak Ibu niki kena kula delokke saking jilbabe, saking brose, saking ali-aline, saking jam tangane, saking baju kokone niku ketoke luwih-luwih larang timbang sing kula nggo. Nah, mangke lah kedahipun insyaallah etang-etangan nggih, Pak. Kula niku riyen kalih Haji Muhammad Hamid Allahu yarham Masjid Jogokarian niku sok guyon. Nek kula infak 1.000, kula infak 1 juta ngaten njuk kula ngithik-ithik. "Pak Haji, nek diaudit jenengan ki sugihe tikel sewune kula. Ha nek kula 1 yuta berarti lak jenengan kudune semiliar." Anjuk alhamdulillah njur biasane terbuka. "Bu, ampun sing teng dompet tok, Bu. Nyatet nomor rekening." Bismillah, insyaallah. Niku lubangnya kurang gede niku, Pak. Wonten sing ajeng 10 juta ini. Masya Allah tabarakarrahman. Monggo, monggo. Niki peluang amal soleh. Nek Arisalah gadah bangunan ingkang sae kagem didik putra-putra panjenengan sami, insyaallah dadosaken sedaya sae. Mangke sing nyuwun sewu, wah, kula mboten beto dompet, niki sarungan. J anu, pokoknya mangke lajeng ngendika kalian Ustaz Lanang, pokoknya pinten besok boten kedah dinten menika nggih, Ustaz Lanang nggih. Kesagahan boten napa-napa nggih. Sagah wulan ngajeng 2 sak pasir. Sagah wulan ngajeng kok 2 sak tuh aku piye? 2 rit. Sagah wulan ngajeng 1 sak semen ngaten nggih. Boten menapa. Insyaallah dadosaken SDIT Arisalah segera saged dibangun, segera saged mendidik putra-putra panjenengan sami, insya Allah ugi segera saged ikut mencerdaskan kehidupan bangsa. Kados ngendikanipun Pak Camat, lan insya Allah mencegah anak-anak kita dari berbagai pengaruh negatif. Nek sekolahnya bermutu, gurunya bermutu, maka orang tua hilang satu kekhawatiran tentang masa depan anak-anaknya. Itu yang akan kita dapatkan secara langsung sebagai manfaat hadirnya SDIT Arisalah. "Pun Pak Ustadz, anak kula pun gede kabeh. Ngopo dadak nyumbang Arisalah sing sekolahane SD?" Kita hidup bersama-sama di tengah masyarakat. Ora mungkin urip dhewe, urip karo anake dhewe. Mesti urip karo wong, karo anake wong. Yang kalau anak-anak sesama kita, anak-anak tetangga kita, anak-anak lingkungan kita, semuanya terdidik dengan baik, maka kebaikannya juga pasti akan kita rasakan. Jadi jangan sampai kita mengira saya sebagai orang tua, anjing, oh mobilnya harus keluar, anjing. Nek ditilar ajeng disumbang mbok ben. Mohon maaf para hadirin yang waktu sebentar diumumkan kepada mobil dengan plat nomor AA 8740N Innova untuk dipinggirkan karena si punya rumah ingin keluar. Saya ulangi, saya lebih keras sih. Pemilik mobil Kaget Ustaz. Dengan nomor AA 8740N mohon untuk dipinggirkan. Terima kasih. Enggak, barakallahu fikum. Menika mobilipun nek dalam 10 hitungan dereng diinggirke ajeng dilelang. Nggih. Masya Allah tabarakarrahman. Mekaten. Jadi ini insya Allah mendidik menika tugas bersama. Tidak ada kita pokoknya anakku tak pek-pek dewe, anakku pokoknya soleh dewe, ora iso. Kita tidak hanya harus mensolehkan diri kita, keluarga kita, anak-anak kita, mau tidak mau juga harus mensolehkan lingkungan. Mau tidak mau harus mensolehkan kanca-kancane anake. Mau tidak mau harus mensolehkan kanca-kancane putune semuanya. Karena saling terkait satu sama lain, saling terhubung satu sama lain, dan yang namanya pendidikan bukanlah urusan pribadi dan urusan keluarga, tetapi urusan bersama. Semakin banyak sekolah bagus, mendidik anak-anak menjadi bagus, kita akan semakin merasa aman meninggalkan anak-anak kita di tengah lingkungan yang bagus. Menika logikanipun. Jadi Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Di jalan cinta para pejuang menika mboten saged piyambak-piyambak. Di jalan cinta para pejuang menika mboten saged namung mengandalkan pokoknya sing penting aku apik, liyane wis ben, mbuh karepe jungkir jempalik, menika mboten saged mekaten. Di dalam jalan cinta para pejuang yang ada adalah jalan kebersamaan, apik-apik bareng, soleh-soleh bareng, melebu swarga bareng. Tenang, Pak, Bu, nek lomba liyane niku sing jenenge juarane terbatas, hadiahnya terbatas. Menawi swarga menika arduha ka'ardis samawati wal ard. Luasnya seluas langit dan bumi, mboten sah kuatos, ngajak saoke-oke ora bakal kentekan kapling. Mboten kados mlebu SDIT Arisalah. Lokalnya masih terbatas, ruang kelasnya masih terbatas. Nek sing jenenge swarga di jalan cinta para pejuang, insya Allah mboten kira tidak akan kehabisan yang namanya kapling swarga menika. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Nika elok tenan Ustaz lanang mudadi. Sing ngundang lanang, sing teko wedok-wedok. Barokah, barokah. Apa itu jalan cinta para pejuang? Menika ingkang kita suwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala sehari semalam menika dosise lumayan kathah. Nek ngunjuk obat, Pak Dokter, nggih 3 kali sehari, 4 kali sehari. Pol-pol pinten biasa ngunjuk obat, Pak Dokter? Berapa kali sehari mriku biasanya? 3 ya, 3 4 niku pun mentok. Niki kita diajari Gusti Allah dosisnya nyuwun kepada Allah yang satu ini sehari semalam minimal 17 kali. Berarti menika saking dahsyatipun kebutuhan kita akan hal tersebut sehingga dosisnya sehari semalam minimal 17 kali. Menapa ta menika dimulai dengan satu Bismillahirrahmanirrahim, menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Rumiyin nalika mondok nek ngaos bismillahi, ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Sifate Allah Ar-Rahman, zat kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Sifate Allah Ar-Rahim, zat kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Kita memulainya dengan ma'rifatullah, mengenal Gusti Allah. Jadi jalan cinta para pejuang menika dimulai dengan kenal Gusti Allah, menyebut namanya. Allah memperkenalkan diri dengan lafzul jalalah Allah, nama yang sangat agung Allah, dan mengenalkan dirinya dengan sifat Ar-Rahman yang Maha Pengasih, kasihnya tidak pilih-pilih, dan Ar-Rahim yang Maha Penyayang, sayangnya tiada batas, berbilang. Kenapa ada Ar-Rahman? Kenapa ada Ar-Rahim? Dalam hadis riwayat Imam Ahmad bin Hambal wonten musnadipun kasebataken Rasulullah ngendika rahmatnya Gusti Allah jika diumpamakan ada 100 bagian. Satu bagian melekat pada sifat Ar-Rahman, diturunkan ke dunia sejak awal zaman sampai akhirnya, meliputi seluruh makhluk. mengenai semua makhluk. Semua kebahagiaan, jin, hewan, tumbuhan, manusia, bebatuan, semuanya dapat satu bagian rahmatnya Allah ini. Tanpa kecuali. Tidak peduli kalau itu manusia atau jin, kafir ataupun mukmin, muslim ataupun munafik, maksiat ataupun taat, semua dapat satu bagian rahmat Gusti Allah. Maka ini disebut kasihnya Allah. Satu bagian meliputi seluruh makhluk. Nganti sak galak-galake macan, sak ngeli-ngelie macan ora bakal mangan anake dewe. Nganti sak giras-girase jaran, ketika kakinya mau menginjak anaknya yang baru lahir pasti akan diangkat. Menika rahmatnya Allah yang satu bagian, yang Maha Pengasih, Ar-Rahman. Yang 99 bagian melekat pada sifat Allah Ar-Rahim, zat yang Maha Penyayang, sayangnya tiada batas berbilang, dikhususkan untuk yang beriman dan bertakwa. Rahmat Allah yang 99 bagian. Maka Allahyarham Kiai Haji Zainuddin MZ pernah mengatakan, kalau cuma dikasih jangan seneng dulu. Karena semuanya dikasih dan dikasih belum tentu disayang. Tetapi kalau disayang biasanya dikasih. Kalaupun tidak dikasih pasti karena sayang. Faham, Bu? Jangan bangga kalau cuma dikasih, karena yang dikasih belum tentu disayang. Fir'aun dikasih kekuasaan tapi tidak disayang. Qarun dikasih harta tapi tidak disayang. Abu Lahab dikasih nasab mulia tapi tidak disayang oleh Allah. Jadi kalau cuma dikasih jangan bangga karena belum tentu disayang. Tapi kalau disayang biasanya dikasih. Sudah umumnya orang kalau disayang biasanya dikasih. Kalaupun tidak dikasih pasti karena sayang. Putrane ibu umur 3 tahun nyuwun korek api, petasan sama peso. Diparingi mboten, Bu? Mboten. Kok mboten diparingi kenapa? Sayang. Tidak dikasih karena sayang. Ini penting untuk kita pahami. Jadi ma'rifatullah, mengenali Gusti Allah, maka kita akan ketemu sifatnya Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Dan dengan begitu kita memahami tidak perlu iri pada yang dikasih. Karena dikasih belum tentu disayang. Karena dikasih belum tentu bisa menikmati. Saya sering cerita, saya pernah sepesawat, qadarullah tidak kebagian kelas ekonomi, Pak Dokter. Jadi terpaksa beli, bukan beli, dibelikan rezeki kalau dibelikan kelas bisnis. Di kelas bisnis zaman itu di Garuda Indonesia menika rodok tentrem, Pak. Soalnya mboten kepanggih pramugari. Kepanggihe budene kalih bulike pramugari. Pun sepuh-sepuh, senior-senior. Ngelong-longi letra taban. Duduk niku ket awal take off nganti meh landing niku ditawan-tawani. "Mau makan lagi, Pak? Mau makan yang mana, Pak? Minumnya tambah, Pak?" Wes macem-macem panganane disuguhke ten meja nika, nampan gede isine piring cilik-cilik, panganane sak emplokan sak emplokan. Karang kula ki cah desa, anane ki enak karo enak banget. Telap-telep demenake. Kula maem, kula maem. Sebelah kula bapak-bapak umur 50-an akhir. Niku menyekeli gelas isi air putih, memandang ke arah saya dengan pandangan senewen. Nak ditawan-tawani maem gedak-gedek gina-gini. Akhirnya kalau ndelokke saya risih, tak tekoni. "Lho, mboten dhahar, Pak. Kok mbak makan, Pak?" Kata bapak itu, "Nasib pede." Ah, nasib dos pundi? Biyen dek enom waktu muda pengen makan enak, mau beli ora ana duwite. Saiki ana duwite, ning apa-apa ki ra oleh dokter. Mau makan gurih, kata dokter, "Jangan, Pak, kolesterolnya." Mau makan manis, kata dokter, "Jangan, Pak, diabetesnya." Mau makan asin, kata dokter, "Jangan, Pak, hipertensinya, darah tingginya." Mau makan kacang saja loh, Dek, kata dokter, "Jangan, Pak, asam uratnya." Aku lo budani sisan, loh, Bapak belum tahu ya? Makan kacang itu menurunkan asam urat, Pak. Mosok menurunkan, Dek? Kata dokter saya menaikkan ya, Dek. Menurunkan, Pak. Menurunkan gimana? Dari perut turun ke kaki, Pak. Asam uratnya turun dari perut ke kaki, njuk ra iso mlaku. Wah, sampean ini bisa jadi ngobrol punya ngobrol, akrab, akhirnya ngertos, Pak. Direktur utama sebuah BUMN zaman niku tahun 2008 gajine 200 juta sesasi. 200 juta per bulan. Jadi ben sasi jane iso bangun sak kelas sekolah. Zaman menika. Lah nggih kula njuk guyon. Lah nggih lho, Bapak ini luar biasa. Karena hari itu saya njuk merasa sugih, Pak. Iso mangan apa-apa. Sing 200 yuta ora iso gurih, ora iso asin, ora iso legi, ora iso kacang. Oh, jenengan kersa gajine 200 yuta ning ngoten niku? Kok aku njuk rumangsa sugih niku lho, Pak. Weh, aku sugih, apa-apa tak pangan. Akhirnya saya guyon. Lah iya loh, Bapak ini sudah bekerja keras membanting tulang sampai linu-linu. Memeras keringat sampai kering kerontang. Besok umur 60 pensiun, terus di depositonya kumpul 20 triliun. Amin deh, amin. Terus besok paginya wafat. Kok doanya jenengan jelek toh, Dik? Boten doa, Pak, umpama, umpama ngoten niku, njuk njuk sik 20 triliun niku rezekine sinten? Padahal hasil kerjane jenengan. Loh, bukan rezeki saya, Dek. Ya bukan, wong jenengan wafat. Teng Jogokariyan niku tenggen kula, nek sedane dinten niki, le ngubur sesuk, pengumumane niku saking keluarga, malam ini jenazah insya Allah masih akan diinapkan di rumah duka. Penjenengan nek diinapkan di rumah sendiri apa rumahnya orang, Pak? Diinapkan itu di rumah sendiri apa di rumah orang? Di rumah orang. Berarti meskipun sertifikat masih atas nama dia, hari itu begitu wafat, hak miliknya dicabut, statusnya menginap. Kuwi wae nginep ora oleh suwe-suwe. Nggih mboten? Luar biasa, mati langsung entek kabeh. Dicabut semua hak miliknya itu. Wah ya bukan rezeki saya, terus rezeki siapa, Dek? Anak-anak saya. Boleh jadi, Pak, nek le ngedum waris rodok beres. Nek ora, sengketa, gugat-gugatan yang pengadilan, wong dipek pengacarane suwe-suwe. Wah, Gusti Allah niku ora kekurangan cara nek arep ndledekke bandane jenengan, ndledeki basa endi? Kepada yang memang sudah tertulis di Lauhil Mahfud. Ora kurang carane. Wah iya ya, Dek, ya terus bagaimana ini, Dek? Lah ya makanya kalau punya bondo, punya harta, Pak, jangan ditinggal di dunia. Nek duwe bondo ki gek digawa mati sisan. Aja ditinggal ning donya. Lho, adiknya ini ustaz. Oh, saya santri. Enggak kok beda sama Pak Ustadz, Ustadz, Pak Kiai itu. Kata Pak Ustadz, Pak Kiai itu harta tidak bisa dibawa mati. Oh, nek menurut saya bisa, Pak, dibawa mati. Bisa. Caranya gimana, Dik? Lah, kalau jenengan kasih deposito, tukokke mas batangan, tukokke lemah, tukokke omah, tukokke mobil Innova, plate AA niku wau. Niku jenenge ditinggal neng donya. Mau sesuk nek jenengan mati dienggo rebutan anak putu. Niku ditinggal jenenge. Carane men iso digawa mati niku dititip-titipke. Titip masjid, titip panti asuhan, titip anak yatim, titip fakir miskin, titip pondok, titip bangun sekolah, titip SDIT Arrisala. Kudu ngeten iki wong karang pesan sponsor utama ya. Ujung-ujungnya ke sana. Niku infak, Dek, nje. Loh, infak itu bukannya ngasih. Gak usah ngasih, Pak. Eman-eman le golek angel. Mboten sah diwehke di mboten statusnya titip mawon. Dadi mangke nek ngendika kali Ustaz lanang, Ustaz titip 200 juta. Sesuk teng akhirat aja kula tagih lho. Tikel 700 to. Ngoten niku namine titip. Lho, mboten kenai to niku, titip mawon rasah dinehke, eman-eman le golek angel. Lho, mangke terus pundi niku le nagih, Dik? Teng akhirat, Pak, le nagih. Wah, nek mboten wantun kula kancani. Wong kula sik menghimbau jenengan lak kula entuk ganjaran niku kiye. Ah, tak wae-wangi lek arep nagih sesuk ning ngarepe Gusti Allah, kita tagih sesarengan. Pun bapak-bapak dinten niki mangdo titip ten Ustadz lanang. Insyaallah duitnya duit lanang mboten manak. Nek duit wedok niku manak jare. Nah, niki duwite lanang mboten manak. Dititipe Ustadz lanang, benjing nek jenengan teng akhirat mboten wani nagih, kula tagihke. Tak ewangi tikel 700. Allahumma amin. Ini ceritane ngaten. Dados sing jenenge rejeki abadi menika ingkang mekaten. Rejeki sak temene menika ingkang mekaten. Kata Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, Imam Abu Dawud, Imam An-Nasa'i, anak Adam berkata, hartaku, hartaku, hartaku. Padahal manakah hartanya itu selain apa yang dimakan sampai habis, apa yang dipakai sampai usang, dan apa yang diinfakkan di jalan Allah yang dia dapati berlipat ganda di sisi Allah. Sing tanglet Pak Ustadz niku riyen sok ngangge batik lah macem-macem, kok sakniki ngangge lurik. Soale sing ngangge batik pun kathah. Kula ndek tanggung jawab onten industri alat tenun bukan mesin, tukang do gawe lurik niku glek-glek, srit-srit, glek-glek. Nika sing do nenun nika nggih perlu dipasarke. Maka kula niku nggih etok-etoke melu mensosialisasikan lurik. Hari batik nasional pun wonten ta. Ah, wis sesuk hari lurik nasional. Men do nganggo lurik, wong lurik niku nggih kepenak dienggo. Nggih, ming rodok wong nek ndelok kae kok garis-garisnya gitu. Panjenengan mbok mresa-mresani, oh, Ustaz Salim nganggone lurik. Bismillah niku. Dadi ternyata lurik niku nggih nyaman dipakai. Ini tekstil asli, asli pakai sod. Asli Indonesia. Ini cinta Indonesia ini mekaten. Nek batik nyuwun sewu kula sok curiga kali batike bapak-bapak niku. Niku batik tenan apa printing Guangzhou? Sengking Cina. Soale nek batik sing tenan niku rada larang. Batik sing tenan batik tulis niku nggih per lembare siji munggah. Nah, nek lurik niku insyaallah langkung mirah, Bu. Tur ya. Renes dinggo ya wangun. Jadi ini, anu Sasalemi kalung usus kok nganggo apa-apa wasis. Nah, aku nak nganggo lurik ini dadi kaya plembungan nih. Nah, monggo, ini cuma kampanye aku cinta Indonesia. Jangan lelah mencintai negeri ini. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ma'rifatullah, jalan cinta para pejuang itu yang pertama kenal kaliyan Gusti Allah. Jadi ini yang sangat penting menjadikan kita kenal dengan sifat Rahman, kabeh diparingi. Kenal dengan sifat Rahim, yang disayangi Gusti Allah, yang beriman, yang bertakwa, yang soleh, yang salihah. Dan termasuk diantaranya mengupayakan anak-anaknya juga soleh dan solihah, sekolah di SDIT Ar-Risalah. Ini dados diitungi kalih Ustadz Lanang. Ustadz Salim ini per menit le nyebut Ar-Risalah ping piro. Harus sesuai kontrak. Kaping kalih, jalan cinta para pejuang. Nek pun kenal Gusti Allah, kira-kira otomatis jenengan gething napa tresno? Tresno. Nek awake dhewe kenal wong, saya kenal, ki saya akeh perkara-perkara sing marai, "Ih, kok gitu sih?" Nggih, Bu. Semakin kita kenal manusia, semakin kita kenal aib-aib dan kekurangannya. Soale nek sek tak kenal jaim, jenengan ki urung kenal kula banget-banget, mung urung ning YouTube. Dadi sik kagum, nek wis ngerti jaba jerone, engko mungkin dijaluki komentar, alah prek. Maka salafus saleh ada yang mengatakan seandainya dosa itu ada baunya, jenengan ki ora mungkin gelem lingguh ngeten iki. Ora mergo kursine, mergo pembicarane iki. Mambu dosane niku. Alhamdulillah dosa niku ditutupi Gusti Allah. Jadi saya itu layak bicara di depan penjenengan bukan karena saya lebih mulia, enggak sama sekali, tapi karena aib saya ditutupi Gusti Allah. Niku nek kenal uwong, nek kenal menungso, tambah suwe tambah kenal elek, eleke. Mula kula niku nek bimbing umroh rodok insya Allah kuat. Nek bimbing haji niku abot, Pak. Soalnya jarine menungso niku le iso jaim niku di bawah 10 hari. Dadi nek umroh 9 dino isih jaim kabeh, apik-apik kabeh. Ha, nek kaji reguler meneh 40 dino, mulai hari ke-10 wis ketok asline kabeh. Termasuk pembimbingnya ya ketok asline. Wis marai mangkel kabeh kan gitu. Sing rewelan ketok rewelane, sing egois ketok egois, sing males-malesan ketok males-malesane. Nek 9 hari ke bawah niku saya do jaim, Bu. Itulah kenal manusia, itulah kenal makhluk. Nek kenal Gusti Allah, makin kenal makin jatuh cinta. Makin kenal makin tresno. Masya Allah, maka tidak dapat tidak jalan cinta para pejuang yang nomor kalih alhamdulillahi rabbil alamin. Jenengan tresno, jenengan muji-muji Gusti Allah. Kenal, kenal juk tresno, tresno juk muji. Nek ruwin ngaos wonten pondok, alhamdulillah utawi sekabehane puji kang patang perkara, rupane puji kang patang perkara, pujine makhluk marang makhluk, pujine makhluk marang khalik, pujine khalik marang makhluk, pujine khalik marang khalik, iku kabeh lillahi, kagungane Gusti Allah, balik marang Gusti Allah. Kalau kita muji Ustadz Lanang, Masya Allah, janjane hakikatnya kita memuji penciptanya Ustadz Lanang. Kalau kita memuji sesama, hakikatnya kita memuji Sang Pencipta. Menika hakikat itu. Alhamdulillah, semua pujian lillahi. Menika balik dumateng Gusti Allah. Terpuji di segala kondisi. Hadis riwayat Imam Ibnu Katsir wonten tafsiripun saking Sayyidina Sa'id bin Jubair saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kang ngandikaaken bilih, Masya Allah, kaya neng swarga agek batin wis metu. Kok nggih preso jenengan? Jazakallahu anna khairan wa at'amakallahu khairan wa zawajakallahu bikran. Amin. Garwane muga-muga ora ngerti artine. Semoga Allah membalasmu dengan kebaikan sempurna. Semoga Allah memberi makan engkau di surga dengan daging burung yang paling lembut dan nikmat. Dan semoga Allah menikahkanmu dengan bidadari yang perawan. Yo guru kula riyen nek ndongake senengane ngono aku tiru-tiru. Nggih, jadi alhamdulillah. Disebutkan di dalam hadis menika, sesungguhnya orang yang pertama-tama akan dipanggil masuk surga, menika orang yang paling banyak memuji Allah di setiap keadaan. Alhamdulillah. Niku wong Indonesia ini rodok jago. Soalnya orang Indonesia ahli untung. Kecelakaan. Untungnya mek motore sing rusak. Untungnya alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillah atas setiap keadaan menika wonten syukure dumateng Gusti Allah, maka yang demikian ini yang paling awal akan dipanggil memasuki surgane Gusti Allah. Mula jenengan nek ana apa-apa ya alhamdulillah. Wonten Rembang, wonten Kiai Ahmad Syahid Kemadu, Allahu yarham, niku terkenale Kiai alhamdulillah. Wah, apa-apa ki alhamdulillah. Ya wonten wong ngabari napa? Alhamdulillah. Mbah, kula nyuwun donga, sapi kula mati. Alhamdulillah. Kadang-kadang marai gedeng wong apa kok alhamdulillah. Sing penting didongake. Alhamdulillah. Antos satu saat teng mobil niku sesarengan kiai-kiai Rembang niku badhe tindakan. Sampai ke arah nyun sewu pegunungan wonten wilayah Kendeng. Naik mobil ini ujug-ujug wonten wong blarat mlayu niku nyun sewu ote-ote mboten ngagem baju, mboten ngagem celana, mlayu bradet teng ngarep mobil. Kaget kabeh sing teng jero masjid. Kiai A ngendika astagfirullah. Kiai B subhanallah. Kiai C masyaallah. Mbah Syahid alhamdulillah. Pokoknya apa-apa makhluke Gusti Allah niku alhamdulillah. Kula niku nalika gempa Jogja 2006 niku ndampingi donatur muhsinin saking Qatar saking Kuwait ajeng nyampeke bantuan. Lah donatur saking Qatar saking Kuwait niku tahun saderenge niku anggenipun nyaluraken bantuan wonten kota Bam, wonten Iran, gempa ugi. Lah wonten mriku nika ngantos 2 sasi sak bab bubare kejadian gempa. Niku tesih kathah wong teng ngarep omah nangis-nangis nangisi omahe rubuh. Niku teng kota Bam wonten ing Iran. Jadi meratapi rumahnya ambruk niku ngantos 2 sasi sebakdo kedadian niku tesih kathah. Lah kok sakniki diutus teng Bantul seminggu setelah kejadian atau 2 minggu setelah kejadian teng Bantul arep nyerahke bantuan. Mumet dhek. Soale napa? Dateng ajeng nyerahke bantuan pun disepakati teng dusun napa, teko digaweke panggung wonten dekorasine disambut hadroh. Tola al badru alaina. Kabeh-kabeh bapak ibu sik do lenggah-lenggah nganggo seragam Aisyah, Muslimat NU macem-macem niku do guyu kabeh. Saya ditegur, dijiwit, ya Salim, wenel musibah. Salim, musibah iki endi? Nek ngene iki jenenge walimah. هذه وليمة ليست مصيبة. Lah kepiye arep nyerahke bantuan nek ngene iki jenenge aku laporan ditutuki donaturku. Kowe ngene bantuan kok wong guyu-guyu ngono kuwi nggo apa? Aku ya bingung. Lah terus pundi nek wong Bantul nggih ngoten iki. Akhirnya golek nggon, ini penyerahan bantuan jangan di panggung. Siapa? Nek panggungnya disuguh pepak, jadah wonten, wajik wonten, lemper wonten, semar mendem wonten, jadah manten wonten. Aku ki arep jelaske ya bingung. Ini ris. Iki ya sego, iki ya sego. Iki ya sego. Kabeh sego. Ngantek bingung le arep jelaske. Hancur kepiye lho. Akhirnya golek nggon sing isih rada ketok bruk-brukane. Aku iki wis angel, wong wis kerja bakti relawan-relawan saking, Masya Allah, termasuk saking Secang, saking Magelang, bendinten trek-trekan dateng Bantul wekdal menika ngewangi le noto barang-barang sing do rubuh. جزاكم الله خيرا, kula dados seksine ini wekdal menika. Niku wis ora ana nggon sing brek-brekan, wis gari. Akhirnya nyuwun sewu ya terus di penyerahan ning kono niku le motret njaluk dibolan-baleni. Soalnya napa? Sik nampa niku mesti mesem dipoto. Mbak, ampun mesem, Mbak. Ajeng dipoto dilaporke teng donature, mangke ndak ora payu fotone. Masya Allah ya, tiang Indonesia niku alhamdulillah على كل حال ampuh tenan. Ampuh tenan, harus diakui sing jenenge wong Indonesia menika ampuh tenan. Alhamdulillah على كل حال menika. Maka خير الدعاء الحمد لله. وفي رواية أفضل الدعاء الحمد لله. Donga sing paling afdol, donga sing paling apik niku donga alhamdulillah. Pujian marang Gusti Allah, tresno marang Gusti Allah. Lah nek wis tresno ora usah njaluk mesti dinehi. Niki kula mau ora njaluk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kayak ada manis-manisnya. Wong Karang Secang niku nek tenggen kula wit secang njuk niku kulite diseseti nggih gawe wedang. Mboten ngertos niki piye kok jenenge secang niku sing pundi. Nek niku dados wedang secang. Niku ya ada manis-manisnya. Alhamdulillah, nikmat Masya Alhamdulillah. Oh, nopo-nopo niku nek disyukuri nikmate tambah. Niki toya pethak niku disyukuri nikmate dados tambah. Lah tentu di. Mboten, kula mboten njaluk, Pak. Kula badhe matur. Niki kula le mikir dawa. Lah iya lho. Gusti Allah iki Maha Prisa, nek Salim Afila tanggal 17 Juli 2022 neng SDIT Ar-Risalah iku bakal ngelak jam 1.55. Ngelak. Gusti Allah le nyepake minuman nggih kula pun pinten-pinten ewu tahun kepungkur. Nek teng Lauhil Mahfud pun tertulis sejak alam semesta belum diciptakan. Lah Gusti Allah iki merintahke wis srengenge sumunar neng dhuwur segara kidul. Srengengene bersinar, air lautnya kepanasan, menguap naik ke atas sampai ke atmosfer, terkondensasi menjadi awan, awan tertiup angin. Awan tertiup angin, berarak, berarak makin banyak kumpul-kumpul, akhirnya sampai ke Gunung Merbabu, Sumbing, Telomoyo, Sindoro, wis macem-macem niku. Dumugi gunung beda tekanan, beda suhu, njur udan. Udan menika mboten langsung dawah teng lemah. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Jobar niku sawek netes-netes. Netes-netes datang Tanah masuk ke pori-pori tanah. Nresep, nresep, nresep sampai ke celah-celah bebatuan. Geser, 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 ngalir, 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 melumpuk teng satu titik, jebol dados mata air. Mili, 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 mili. Njuk wonten sing mabrikke dadekke lebokke botol. Bar mlebu botol, mbuh tekan pinten tangan, mbuh lewat berapa manusia, jadi jalan rizki berapa orang, akhirnya dumugi meriki. Masya Allah, ya Allah. Mung arep maringi Salim Afilah ngombe lho. Gusti Allah merintahke srengenge, merintahke segara, merintahke mendung, merintahke udan, merintahke daun dan ranting pohon dan kebun basah semua nih. Merintahke lemah, merintahke watu, merintahke pabrik. Masya Allah. Niku lak dadi nikmat le ngunjuk. Pun Pak, nopo-nopo nek disyukuri niku tambah. Panjenengan kagungan garwa disyukuri dadi pripun, Bu? Tambah nikmat, Pak. Masya Allah, nek jumlah menika syarat dan ketentuan berlaku. Ustadz lanang mun setunggal, Ustadz? Hah? Oh, kula sekawan anake. Anake bojo kula niku sekawan. Alhamdulillah. Jadi ini Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, jalan cinta para pejuang yang kedua, jatuh cinta kepada Allah, mencintai Gusti Allah, mensyukuri nikmat Allah. Luar biasa. Ingkang syukur menika maknanipun tiga, Pak. Satu, menyebut-nyebut pemberi nikmat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih, menggunakan nikmat di dalam ketaatan. Dados mboten termasuk syukur nek meskipun mengucapkan alhamdulillah entuk duit sesuk iso nggo pasang nomor. Nah, tidak termasuk syukur. Karena syukur pengertian keduanya adalah digunakan di dalam ketaatan. Termasuk bangun sekolah. SDIT Arisalah ini termasuk syukur, membangun dalam rangka ketaatan kepada Gusti Allah. Lan tentu saja ingkang selanjutnya kagem menjadikan yang lain turut merasakan nikmat itu. Alhamdulillah, anake iso sekolah. Mesake kok tanggane ora iso sekolah mergo SDIT Arisalah kelasnya kurang. Kita doakan saweg kelas 1, kelas 2, kelas yang ada rombelnya dua. Rombel ki aku mau tak pikir-pikir ki apa rombel rombel rombel. Oh, rombongan belajar. Gawe singkatan do sak karepe saiki. Marai bingung wong tua. Rombongan belajarnya baru kelas 1, kelas 2 yang dua. Yang lain baru satu-satu. Insya Allah mangke SDIT Arisalah tiap angkatan rombelnya 12. Amin Allahumma amin. 12 ping 6, 36 kelas. Ben sing mumet Ustadz lanang le bangun. Insya Allah nopo-nopo niku nek diniati Gusti Allah maringi dalan. Pesantren masyarakat Merapi Merbabu niku gek dhisik dhewe bantingan iuran pendiri-pendirinya niku ming kuat tuku lemah 300 meter persegi. Alhamdulillah nek wis Gusti Allah periksa santrine tambah ya lemah ya ditambahi karo Gusti Allah. Insya Allah. Niku keyakinan kita. Jadi balik-balik mriko niki materine. Terus kok wis jam 3. Agak 2, padahal total 7. Lanjut piye? Soalnya kakean pesan sponsor iki, Pak. Jadi intinipun ingkang pertama kenal Gusti Allah, ingkang kaping kalih cinta tresno bersyukur dumateng Gusti Allah, ingkang kaping tiga berharap-harap setinggi-tingginya dumateng Gusti Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Duh Gusti Allah, panjenengan niku Maha Pengasih, Maha Penyayang. Rahmate panjenengan ngalahke murkane panjenengan. Rahmate panjenengan langkung luas tinimbang murkanipun panjenengan. Pokoknya kula berharap entuk swarga sing paling dhuwur, ra ketang infake mung sethithik. Oh, saking tingginya harapannya kepada Gusti Allah. Niku yang ketiga. Yang keempat, Malik Yaumiddin tegese wedi, takut kepada Allah yang akan kemudian menjadi penguasa pembalasan kita. Dosane akeh, amale swithik, infake itang-itung. Nggih wedi kalih Gusti Allah, sok nek njuk dihisab kepiye, ditimbang amale njuk kepiye, ana neraka jahanam njuk kepiye. Pun ngaten menika. Dadosaken ajri Maliki Yaumiddin. Maka ikrar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dihayati betul, duh Gusti Allah, namung dumateng panjenengan kula nyembah, namung dumateng panjenengan kula nyuwun pitulungan supados saged ngibadah sak sae-saenipun. Maka ihdinas siratal mustaqim. Menikalah jalan cinta para pejuang, jalan yang lurus. Lurusnya dos pundi? Lurus menika selalu tawajjuh dumateng Gusti Allah. Lurus wa annallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza siratum mustaqim. Hanya menyembah Gusti Allah sebab Gusti Allah ingkang sampun nyiptakaken, paring rejeki, ngatur segala urusan. Maka kita nderek jalan lurus menika siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan cintanya para pejuang, orang-orang yang telah diberi nikmat. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, wal akhiru khatimul anbiya, Muhammad al-Mustafa. Pun derek nami-nami ingkang disebut wonten Quran sebagai siratal ladzina an'amta alaihim, dalane wong kang diparingi nikmat. Niku jenengan kaya ngapa wae uripe pun wonten contoh ekstreme. Sing sogeh nek cara Magelang sisih Salaman niku sugih banget ki sogeh. Dawa banget ki dowi. Panjang banget ki panjing. Nek riki ngoten niku mboten. Pun benten nggih. Nek Sawangan niku pokoke mathuk niku. Kula seneng nirokke logat-logate wong Magelang niku. Yuk, dos pundi nggih nek ngoten niku nggih. Magelang sisih kidul niku ngoten niku. Mula niku wau kula gatek-gateki kene iki sing Magelang asli, kene iki secang iki sapa to logate kepiye? Sesat lanang iki ketoke ora tek asli ketoke. Manggung soalnya. Niku yang kemudian kita dereki. Jenengan sogeh teng Quran wonten derek sinten, Pak? Nabi Sulaiman nggih sogeh. Wonten sing sogeh ning ampun didereki ghairil maghdubi alaihim waladdallin niku jenenge Qarun. Jenengan guanteng bagus. Teng Quran nggih wonten namine Nabi Yusuf. Ibu-ibu niku nek sok ngandut sok seneng maos surah Yusuf kali surah Maryam. Cok tak takoni ki napa Bu kok maos surah Yusuf surah Maryam? Angge nek lanang ben ganteng kados Nabi Yusuf to tan. Lho panjenengan kersa apa putrane lelampahane kaya Nabi Yusuf? Astagfirullah tat, ampun. Nggih kados Nabi Sulaiman mawon. Kok milih-milih nek pengen kados Nabi Yusuf gantengi niku tegese dek cilik didrengki karo sedulure, diguang neng sumur, ditemu wong malah didol, diperbudak, dapat pelecehan seksual. Mlebu penjara, wis macem-macem penderitaan ini. Kok ngoten ta? Nggih, wong bagus resikone abot. Jenengan boten kiat, anak jenengan boten kiat pun ben Nabi Yusuf mawon. Wonten contone bagus ekstrim ngelampahan. Panjenengan sakit gerah, wonten Quran wonten. Lek gerah niku tenanan. Hari pertama ternaknya mati semua. Hari kedua ladangnya musnah. Hari ketiga anak-anaknya mati nyiji-nyiji. Hari keempat gatel-gatel digaruk terkelupas sampai ke tulang. Bersin keluarnya darah sama nanah. Nabi Ayub alaihissalam. Wis kurang apa? Jenengan arep apa? Petitian apa nang donya iki, nang Qur'ane ana contone sing langkung ekstrem niku wonten kabeh. Siratal ladzina an'amta alaihim. Dadi pemimpin, anak buah kula brengsek, Pak Ustaz. Wah, kalah jenengan kali Nabi Musa, anak buah Nabi Musa itu luwih brengsek timbang lu anak buah jenengan jenenge Bani Israil. Tobat tenan niku ndek anak buah kaya Bani Israil. Ini anak buah Ustaz lanang ini apik-apik. Nanti do lemu-lemu. Dikongkon ya manut. Anak buah Nabi Musa, idhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Foto rasa perintah-perintah jenengan iki gek mangkat kalau gustine jenengan kono, mangkat wong loro kono, berperang wong loro kono. Nek pun menang ngabari kula mun. WA mawon mah. Niku nggih. Pokoke contoh ekstrim lelampahan hidupe jenengan iki wonten teng Quran, pun percaya kula. Sedaya lelampahan ekstrim hidupe jenengan contone wonten wonten Quran. Kantun kita mengambil petunjuk. Mula nek jenengan ninggalke tugas, ampun cerak-cerak segara. Kados Nabi Yunus ninggal tugas niku bahaya. Dinceng iwak paus. Ada nek jenengan golek iwak asin sih, tidak. Lele. Nah itu. Jadi semua contohnya dalam Quran. Itulah jalan cintanya para pejuang. Gandeng sampun mireng azan. Kula cekapaken semanten. Sing dereng cekap semanten, danane le bangun. Maka selalu kita ingatkan, pokoknya kapan wekdal gadah kelonggaran rezeki, monggo katuran segera transfer utawi rawuh mriki broke teng pangkuane Ustaz lanang. Bismillah titip lho ta, mboten ngenai jenengan sak penake. Ngoten niku mboten. Ngaten nggih Bapak Ibu sedaya nggih. Mathuk nggih. Nek cara sawangan niku aduh. Lah nggih nggih ngoten niku nggih. Nggih. Pun cekap semanten kathah kalepatan nyunggung samudra pangsami. Jazakumullahu khairan wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.